ana dongeng hentik-hentik si penunggu pate nono penunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu kakek kunting tangting brengo sak kepel jer diplintir wae aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu randang aku tak tugel kulumu blangap-blangap paton ngucap lekno mripatmu jerengen gobokmu Senopati Dwarawati Satya Lesan Pura Raden Setyaki balik kowe sapa mburi saka negara Sengkapura kesete sesembanku Prabu Sasrawindu kumandhang garba kang dadi aranku kowe aja melu celeng boloten kebo latengen gage kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki bakal anggo bacut goleki Ratu Ndarawati lan Ratu Mandura yen wis ketemu arep ngopo bakal krincung sikile bondo tangane tugel gulune yen cetha kaya mengkono kowe teka ana negara Ndarawati butuhmu ngarep waton Sulaya ora perlu kowe nyumbari marang sesembahanku sakloron malah ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karepmu kowe kena ketemu kelawan sesembahanku Sri Bathara Kresna lan Prabu Baladewa paton pinter nyempal baune Setyaki bilih mangka anggrus rusa sumber lindo katara bumi kunjing kumaluduk guntur ke atop si keparat murang tata kaya wong lanang jati maju kapara ngarasa adu kaprawiran yati iki prajurit sakti tau tate tanding cito nadyan kadang dewa rawata anggo dati yuyu
mangkang rundun menaumbar Oh!
Hey. Oh. Ah. Yo. Hey. Wah. Ah. Oh. Ya. Oh. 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 Ah. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Indian. Kokon bapake. Oh. Ah. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Loh. Oh. Hey. Wah. Awas. Hati-hati. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Hey. Whoa. Whoa. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Hey. Ah. What? Wait. Wah. Coba. Hey. Oh. Hey. Ah. Oh. Wah. Hey. Oh. Ya. Hey. Oh. Ah. Oh. Hey. Oh. Wah. Wah. Hey. Oh. Hey. Oh. Hey. Wah. Oh. Ah. Hey. Loh. Weh. Ah. Wah.
Apa iki? Udawa. Udawa. Iya. Apane sing dawa? Kuwi dawa. Parat. Hei. Ah. Loh. Hei. Loh. Oh. Hei. Ah. Ah. Hei. Oh. Ah. Wah. Hei. Hei. Raseksa kura kagiri-giri keng nyolir prapata abang kawelagar om mangwing mungsuh aminta lawan Aminta lawan anggrolir singona abdo. Oh, latalah. Pucreng iblis laknat setan podo cek-cekan. Nyapa to, Bu, suarane gede ben. Jeneng iki perpindahan suara lho, Bu. Iya iya Lek, bapakmu kalah, bapakmu kalah, bapakmu kalah. Tak sawang wadyabala saka Sengkapra padha dadi gotongan katrajang wong Dwarawati. Sawangan iki patih Mantrayaksa. Janjur gelem minggat tak glundungi remuk balungmu.
Hai. Oh. Hai. Oh. Ah. Oh. Ya. Ah. Oi. Hey. Wah. Wah. Oh, tuh, yo. Ah. Oh. Wah. Oi. Hey. Wah. Oh. Hey. Wah. Edian. Sikil opo? Woi. Wah. Wah. Hey. Wah. Wah. Mawut kang katrajang ing dahana wadya angkep kaprabon prang kang abromarkata. Wah, Paman Patih Mantrayaksa. Nggih, kados pundi? Kula seneng nyawang sampeyan niki, Pak. Kula ngertos ketok lincah polahe, butane ketok yen asli sampeyan. Kula kek lahir iki buta nek asli-asli pripun. Kula seneng ngerti jenengan kopro kaya ngoten niku. Nggih. Niku kopro musuh kalih Setyaki. Kula biasane musuh bojo kula nggih kula koprone ngoten niku. Sampeyan niku. Nggih. Ning kula sawang sampeyan kok semune kasor ing yuda. Nggih. Napa kira-kira wong Ndarawati nika mboten mangcokot gulune? Lek badhe nyokot niku pripun mong mrika polahe kaya kitiran. Mongko kula nipun mangap pun nglokor badhe nyokot ning mrika niku polahe kaya gangsingan ora gelem meneng. Nyokot niku penak yen sing dicokot niku meneng. Mriko polahe kaya kitiran. Benten kali kula, yen kula malah seneng yen polahe musuh kula kaya kitiran ngoten niku.
Ponorogo akeh untal-untalan dadak ning Malang niku napa? Angel men. Cetane pripun? Kula kasor nyuwun pangapunten, Ger. Kula contoni perang iki. Aja mungsuh karo prajurit kroco-kroco niku. Kula golekane wong Mandura utawi wong Darawati Prabu Kresna utawa Baladewa. Badhe kula kencangen nggon mang buktekne kula keploki saking kadohan. Pramrata Jayamrata ger buten aku. Sayuta mara sakake wuri, ampian kaya wong ndelok rebutan kaya menjangan mati. Aja mung Setyaki. Nata Mandura Prabu Baladewa tanding ana kridaku. So, iki Narendra Sengkapura, putra swargi Sang Baswara Kangsa, Sasrawindu sing dadi aranku. Karepmu gawe gendro gawe geger ana Ndarawati apa? Utang wirang nyarwirang tang pati nyarpati. Durung marem ramun aku durung bisa ngokop getihe Baladewa karo jenenge Ratu Ndarawati Bathara Kresna. Yen ngono kuwi njaluk Radawa umurmu, jarak karo Ratu Mandura njaluk teki entraka jahanam kowe.
ngandelke. Kaya ngono dipamerke ning Ndarawati. Maragake melek om pripatmu. Sawangan iki pusaka Mandura Kyai Senjata Nenggala. Sing wis glandang nyawane menungso mayuta-yuta. Ripalungguhan iki rasakno luwih dhisik yen semune krasa enak oleh tanduk. Kala narapa Kresna tantulus sanyakra ing Rasiwara Jahnawi susta ing jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Bener kang dadi dawuh pangandikane Bapa Jembawat. Lamun tori palungguhan iki menungso sing mapan ana ing Astana Gada Madana kene semune wis kelangan kiblat. Ing atase papan pakuburan malah kanggo srana maksiat wong sing gandrung kayungyun mendem karo gebyaring kadonyan sing yektine ora sepira ajine. Muga-muga Ratu Ndarawati iki sing duwe kemanden jajal wong-wong sing mungkar tak elekake. Sarta kawono dengrano Gresing karsaning puntining kanyut menawi boten lepat ingkang dados panyawang kula menika sesembahan kula Narendra Agung Ndarawati Sri Bathara Kresna. Sembah pangabekti kula kunjuk Gusti. Sungkem kula kunjuk sinuwun bekti kula kunjuk Kanjeng. Iya. Ndak tampa gawe bombonging rasa. Ruhanana. Kabeh para kawula ingkang mapan ana ing Astana Gada Madana mara gage gatekna kang dadi gunemku. Ndak baleni dawuhku. Urip ana alam donya kuwi aja nganti gayuh nganti toh pati yen sing ndok gayuh mau ora ana gunane tumrape wong kang mati. Mergo urip kuwi yektine mung sak kemprangan, sak gebyaring kilat dene ingkang langgeng ya kuwi urip sak bubare mati. Apa meneh kanggo nuruti kanepson kowe njaluk tulung marang para luhur ingkang sumari ana ing kene merga para luhur ingkang seda mapan ana ing Astana Gada Madana kene kahanane mulya apa rekoso aku kelawan kowe iki durung mengerti.
Wong urip kuwi sing bener mung budidaya lan ndedonga dene dadine lakon ki mengko kepiye pasrahna marang pangeran ingkang maha urip. Lan manungsa kuwi aja sok samar karo uripe merga wong urip kuwi mesti wis dicawisi penguripan. Sapa to sing nyawisi penguripan? Ya kuwi Gusti ingkang maha urip. Tumindakmu ingkang nuruti mungkare karep banjur njaluk tulung marang para leluhur lan bangsane jin setan yekti yen nganti kowe nyiwakake panembah marang Gusti banjur nyembah bangsane makhluk apa wae sak liyane pangeran kuwi mujudake dosa ingkang gedhe sing ora bakal antuk pangapura saka Hyang Agung. Lalajeng menapa tiyang ziarah kubur lan nyekar wonten ing sarian menika boten pareng to sinuwun. Yektine kabeh mung gumantung saka niat batinmu dhewe. Mula nyekar ana ing pakuburan sing bener ya kuwi kanthi srana ngucapake kalimahing Gusti. Nyuwune tetep marang pangeran supaya aluse ingkang sumari ing kene diparingi padhang lan dalan sing jembar. Diapura dosa lan lupute dipapanake ana swarga ingkang kebak mulya. Ya kanthi cara mangkono iku anggonmu mulyakake para leluhur. Lan kowe ora perlu kowe iki njaluk mulya. Waton uripmu kok rengga kanthi mulyakake wong liya anut agama kang rinasuk. Bakale uripmu uga dimulyakake karo sing gawe urip. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Kanjeng. Ngaturaken panuwun sinuwun dene paduka sampun paring obor pepadang dumateng petenging jagat kula. Nggih mboten langkung sendika ngestokaken dhawuh nyuwun pangapunten menawi patrap kula ingkang babar maksiat menika ngregeti mapan wonten ing Astana Gada Madana. Kanca-kancamu perintahan kandhanana supaya sumingkir saka Astana Gada Madana. Merga papan iki bakal ndak resiki, bakal ndak bangun lan aku kelawan Koko Prabu Mandura bakal nindakake ibadah mapan ana ing kene. Yen nganti ana pawongan sing tetep ngumbar dosa, ngumbar maksiat ana ing kene, aja getun keduwuning nampa pidana gedhe saka negara Ndarawati lan Mandura. Inggih Kanjeng.